Jumeneng Mak. Jumeneng Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca. Dalu Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau minangkani pamundutan nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudariman nggih. Sudarman. Nggih, kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih nggih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Oh, saking Kanada. Nggih, mengke kula bacaake kapan. Mas. Nggih. Menika enten melih titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to nggih. Oh nggih, diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga laras. Oh nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah? Oh nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan Perantau DK 13. Nggih. Mulangon nggih, Pak. Mau Malangan. Malangan no. Nyonya padha karo kowe nggih. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin. Nggih Pak Arianto, mugi-mugi berkah nggih, Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Oh nggih sekalian mawon. Sekalian nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang 5 puniki Kathah nggih kathah. Nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. Ten wingking menika sami jumeneng nggih. Kathah lho Mas Wah, nika jan lho. Bludak. Nggih. Bludak nggih. Niki nggih wonten. Nggih, kula nika. Napa? Wah, guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten kok nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih, mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Allah. Allah. Yang beleleng sithik ora masalah kok. Bagus toh? Ora. Bagus dari Ibu. Ya, Mbak. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji
nindakake poso kapatyakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampun. Sampun. Diteruskan, Mbak. Teruskan. Langsung pepiling.
kasihan wau. Nggih. Nah, alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal sawerang. Alhamdulillah nggih. Kangge Bapak saking Pak Ariyanto ugi Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Nggih, niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten anu niki sak kertase nggih, Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Sereng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok Nggih. sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih, sampun matur sembah nuwun Mbak Orisa. Terus isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh, isih ana akeh ya. Oh, isih ana meneh sing saka WA lho iki. Iya, diwaca sik. Heeh, iki tak wacane iki. Nah, iki titip sawer nggih, Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes, sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mangke, Kak. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wis saking Mbah Miko niki selalu menyawer lho iki iya. Ya mengko dipinangkani mengko iya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen? Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto Mbak Agnes toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto mengko mbane sing gambang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gambang mban wedok ning aku doan. Sugeng dalu Mas. Sugeng inggih Sugeng dalu. Walah kok nggone fragmen iku terus pripun? Udah iki fragmen niki apa jenenge? Ya minangkani pamundutan sik, asli lho iki ora hapus-hapus aku iki lho. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah nggih sak gatu-gatu kula ya wong kek mriki niku kek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki ngen toko-toko ketoprak kabeh Mas. Nah, mulane Ayo nek kersa fragmen awur-awurane niku kula iki siap. jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono ora dadi gentro ya. Iya kalung kasekten e. Kasekten to? Apa isine, Om? Ya iki tinggalane putu kula. Lho. Lucu seneng. Niki kali sinten? Kali Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. Cocok. Ya meng kapan kok iki asline. Iso tak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Lah ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo lho madan-madani lho. Lah iya kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun Terus kok untunge kok cukup kok iki Mas. Heeh. Pun kula 7,5 pun kompor aku yang. Oh, jos e mayang kuwi nggo kompor. Ayo Nduk Agnes, ayo sidep-idep. Digandeng digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung kuwi. Wes ayo sakniki iki profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora apa-apa. sapulahe kula tetak-tetik iki rasane cemburu gede Mas. Cemburu saiki. Cemburuan tenan kok. Letak-letik ngapa? Tetak-tetik ya nyok tetak. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Ora jos iki ora. Piyayine arek nyondro apa arep piye? ora piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Bisa goleke bathi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Oh, oleh wayang loro. Lah kuwi Jahat ya. sensor agur ngraji nek. Ora no. Cah tertib aku iki. Piye iki?
Kan apa? Fragmen ketoprak. Prahmen es. Apa nganune? Apa nih jenenge? Jare Bandung. Bandung dan Jonggrang. Lah mbane endi mbane? Mbane. Mban. Ayo. Sapa? Kowe langge Kowe iki engko iki ora mban Mas, nyambi gendruwo. serap. Aku ora ngundang demit engko. Ayo wis. Ah iki lho mbane. Lah kok aku ketutupan lho nek iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu kira rek. Ayo dadi watu. Oke. Siap tak lungguhi. Iya. Dilungguhi bos ora apa-apa. Kaya jaman Pake Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrange cip. Jonggrang jos ya. Heeh. Nek klenak-kleni omong-omongan jap-sip-sap. Lah yo kowe iki karo aku, mban ki melu aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Aduh. Sik endi to kene tak dandani. Ana wedok. Ditandani. Nek wis Aku nek ngadeg keduren kok. ora apa-apa. Apa? Kembang. Kok sike anu sike lu. Wah, jebol. Tak jegagi Bol dhuwur banget. Pas banget pun. Nek lungguhke ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Muk cimuk. Nggonmu diuculi ben dienggo iki. Aku ngadeg kodeng iki. Lu ngadeg. Yo ngadeg yo Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Aku- Kowe nang ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sikik, Nes. Ayo. Gersula sik. Heeh. Di Iki ora terus depel-depel ngono to. kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah Kowe iki mban. Ora Lah, iki malah templak-templak. Wah, wis. mama. Ora nggo memah. Ora. Iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sik ora pelayan-pelayan. Iya, ayo nganggo Sik yo. ora? Pelayon engko terus ki omong-omongan. Iya. Aku teko. Oke. Ayo mbane turuk-turuk Keprake mboten, mbane. keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. Turuk. Apa kuwi mah? Sing cetha, Cuk. Keprak RRI. Ngawur. Wis rasa nggo keprak kowe. Pongkes banget kalah lucu nek iki yakin aku. Bengi iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Ah urung. Wah, iya mengko gorok. Duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak tobong Rabuhi. Ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk. Ayo. Manute karo aku. Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Kowe jajal sing nyarke kowe. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun kayang. utuh Rara Jonggrang. Dene Rara Jonggrang katindakan dene Nimas Rara Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yananda. Kok Agnes Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Keswan Anom Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Dok. Wis kedo omong-omongan. Bayar po?
Wes suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Atiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat. Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe neng kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak panturan iki. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging napa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Kok kowe ki yo menghiburku to, Ben? Waduh. Kok kowe ki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben? Ayo. Kira tinggrunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak neng kene awak dhewe gur gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soal wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak? Iki ceritanya semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe iki wedok nang kene. Suarane wong wedok. Heeh. Kok arep maneka warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora male. Walah iki ban opo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe njut muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mbak. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Wah angel tenan iki. Aduh ae. Niki sinten nggih? Niki sinten nggih? Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Hah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mbak? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah ya kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah ya kabeh. pateni bae. Tok. Ayo. Iki kok Tok. Nah. takonono Mbak ngopo andene, Mbak? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi? Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Malah guyu. Ora guyu. Kowe iki wedok. Aja Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal nek guyu ki ya sik alus. Nah, bedah praja mboyong putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning Pengging. Tak dadekke bojoku. Mbak. Omongno. Rara Jonggrang prei.
Mboten mlebet. Omahe banjir. Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika nggih satriya saking Satrio Gunung Gundul. Kembar. Aku ora ngerti iki. Kowe iki ming Kok kembar dadi ngono. ban dadi satrio. Oh iya ya. Wis ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu jenenge Roro Jonggrang. Lah niki. Jare prei. Wis kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae Mban, kowe Jonggrang. nang ndi? Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku, kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap bedah. niki wonten watu niki. Kula mboten. Ambok dimut. Kula tak nang mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok dalah ngendi, tak dalah ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah aku Kok Mas Jur aku kon gelem karo kowe. Lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paprangan. Mergo saka kasektene Bandung Bondowoso, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kudu no. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Kita rokok mboten? Kacang. Rokok, Bu. Kacang. Pancal kan. Ya, gelem ya, Grang? Ayu ning wanita. Arep ngopo? Gelem ya? Ora. Tanganmu arep ngopo? Son kapan bisa nanding. Iki ngopo to? Ban, woi. Woi. Ya, Tolong aku ki lho kowe iki sik gede-gedene. Ban, Aku segi sate iki. iki Bandung kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. ayo ngono ki Ban, betul. Siap. Monggo dilajengke. Kula tak Piye, Grang? Mbok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, kok ora gigrek? Kok ora gigrek? Kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah iya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Amulat sira Mas Ror Wis ning kono wae rasa oyak-oyak aku. Bantuk. tan kuat rasane
ati. Tanganmu lho, Dong. Bang. Ayo terus. Ayo terus. Kowe iki mbok yo melindungi aku ngono lho kok malah terus. Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngapa tangane kok ndadaki wir-wir ngono kuwi? Wae lah ya nek ra wir-wir terus piye? Hanya ming mandek iki. Kok malah Kok dua jari niku, Ndara? Maksudnya ki, nah. Duh Nimas aduh yai. Nono ranta ningsun Kualik. piye gelem ya Cahayu kowe ora bakal tak tibake ning jurang apa? kowe tak bopong tak tibake ning kasur babut Pramudani ngerti lho. Aku tadi kasure gelem. Ora sudi aku. Iki malah ngirit lho ratu. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Kok nek mlumah ndak ana gandele. Pusing aku. Ya Grang ya. Ora. Apa penjalmu bakal tak pinangkani? Aku ya ora arep njaluk. Watono Jon njaluk tumuruning Wahyu Cakraningrat. Rembulan utawa Sang Hyang Surya. Dilanjutke niku. Ya. Gelem ya? Ora. Gelem. Moh. Terus cakepane. Ayo Ger. Lali cakepane aku. Bantu kok bingung Ya. golek cakepan. Gelem ya? Ora. Kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku. Gelem ya? Moh. Mbok tok bujuk bendaramu kuwi to, Mban. Ajep kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar Mban. Natyan sakedhep netra. Gelem ya? Kinar ya usada branti. Kok cicing-cicing barang ajeng teng pundi niku, Ndara? Carane wong sabar ki ana watese. Kulon Praga niku. Udu wong sabar, kula praga ya duwe wates. Jograng, Apa? aja gawe gembunging pikirku lho kowe. Terus Leganono tak dadekke bojoku. Lah Mbak Yu, Hah? Iki Iki ora ana hubungane karo Ayu. etok-etoke iki, etok-etoke. Kelapa muda lagan nono brantang ing Jogran Piye Bandung? negaramu wis kosong
wis ora duwe sapa-sapa. Ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe. Mula gelem tak boyong ning pengging. Ya, aku gelem Ban. Nah, ngopo to ora mau-mau? Ra yo aku ora dadi kesel ngene iki to. Aku gelem ning ana syarate, Ban. Syarate apa? Waton ora tumuruan ning lintang karo rembulan bakal tak. Orang pelanggaran. Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung. 1000 bayi. Wih lah dalah. Candi to. Mau candi. Dalam waktu semalam. Wih. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh, gur bohong. Arep ngapa kowe? Demite tadi demit. Dadi demit saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo membo dadakan. Gendruwo membo dadakan. Ban. Iki setane Nas. Lah ya aku arep njeluk emban aku arep golek bantuan karo emban kok. Wong golek emban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya kowe sapa? iki bar ndono iki terus dene nek tak jeluk ki yo dene kok. Dadi setan sik kono engko nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Ah. Ngono kok. Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwale. Kula ingkang suwun. Kula ingkang sowan. suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim dan Jun. Ya. Kowe pinangka dadi abdiku, aku njaluk gawemu. Gawekno candi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Lah ora. Oke, aku sagu. Gotong royong. Oh iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jin arep gawe iki sakarepmu. Mindhahi Ban. watu ban iki. Ban. Berarti. Tak mindhahi watu. Loh. Aku ki bantu. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Oh, lah niki pun kula damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Lah iya. Oh, niki pun 046 Ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya ngono. Hei. Ora ngono kuwi iki. Alon-alon bae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sikik kowe. Etungen candi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih, kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boh, pun kurang siji. Kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro. 998 999 kirang setunggal niki Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh.
Ban. Lah niki double-double soalnya. Tadine petugas rada repot. Sik bener to, Mbak. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to. Ora aku usah trimo, digawe perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang. Loh, Jonggrang. Wah. Lah kok ya dadi patung tenan Jonggrang. Ya aku gelem iki, gelem. Sik kowe ngali ya. Mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Yo yen kono kowe tak buang ning tlatah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocah ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun sisan gubuk asmara. Wow beres. Nek sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Ditum iki. Ditum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye-piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk. Iki diparingi 200. Ah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh wis Andane. atur. Waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Ya Ikhlas, batine iki wis entuk Yo. akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono engko lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh. Oke, matur Lah, emban. suwun. Wis, apa Nes? Tak macane. Heeh. Macane. Matane muni piye matane? Maha Esa wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesia Nanda. Salame nggo grup KTA Agresi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya, salam muri-uri budaya. Ah, jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan cok Nes. Pun nggih. Oh nggih. Ku gek dijatilke. Ya. Iki dam saring ku sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wis kono gek dite 100 gawa kowe balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal nggih. katresnan nggih. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok lingguh wong urung keringetan kok. Oh iya, wis yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngopo? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu Le, Cah Bagus? Ya oh apik. Ayo Aku kuwi. rukun. Sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko kowe dinane tak do madil. Apa? Iki ki apa? Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Suntik. Ora kok diwektuke ngopo? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Bapak padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lah kok kon nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe anake isih cilik ragate akeh. Ayo sik rukun ngono kuwi. Sing ayo Nes yo, kowe aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Ya. Sing Kok mesra. padu wis ketemu rong segorone mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana Wah, wis ora. Segorone gue lu butek. Suwangan.
Yo, wis ya nembang. Ketoke mah Pus luwe. to. Mblebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik dipirsani Lah ya piyayu padha kan. kono kan segerane bening ngono aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Hah? Perawatane. Lho, Iki- perawatane ki ra ya padha to. Rasa Lah, yo. dipisah, rasa Lah, yo, dipisah. Ambune ki ra ya padha to. Iya. Bentuke ra ya padha to. Ya beda. Rasa Beda. dipisah, rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, mara tuamu kuwi nek nglatih nang kene. Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Hmm. Do ngerti. Heeh. Kesuwen sae napa sae mbut Pak, Bu? Yo, gek di. Mboten. Sae to. Terus do lambirmu bareng apa? Wong kesuwan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa Dik iki mau? yo kek nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi to. Ha, Kene apik. Kaya kae lho apa jenenge? Celeng, ngono. Kae lho sing nganggo celeng kae lho. Oreokan, heeh.
sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu rasa aku kudu sambar karo sapa Suwon rino lan Kudune nek tenan iki kudu njegur petren sik kok. Ya rasa mambu. Totalitas kok. Ora totalitas apa? Mlebu peceren. Nggih, sampun matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Pun nggih. Nggih, pun Mas. Wis ngos-ngosan kesel. Iya. Jam piro iki, Mak? Iki wis jam 1. Heeh, jam 1 ora apa-apa, ora masalah. Wis ana gubuk asmara sisan dipinangani ya sisan.